asoe. Tonyo tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning Niken. Aku mek asoe to. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Aku mek asoe to. Kowe mak kecup ngono. Siji-siji. Ayo ngaji. Loro-loro. Sinau menera bodho. Telu-telu. Golek ilmu. Telu loro siji. Telu siji. Iki tak goleki nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoe. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. Salat telat. 5. Perintah agama. 6. Ati ayem. 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. Kok dia nggak cerdas kayak aku? Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya Niken Aku lho ora tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek Ini asoe. spontan loh, ini spontan loh. Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. Selentem iki sing ngendi? Selentem Gantem ka lho, gamelan ka lho. Oh, Selantem. aja slenco ing tembung ngono ya. Ya, Pas sik, gak? Pas apik. gak? Gender. Tak tekena sesender. Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Saya tak golek nih. Katuk. Ketok kemraket mesti matuk. Iso. Lah nek jedor. Jedor. Jedor kan lho. Aja nyeje timbang tredor. Ana gambang mas, ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoe. Asem lho kok. Golek iso. Niken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Ora Niken itu spontan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki lho. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Duk, Ya. pancen abahe menika sampun paring mandat ket kala wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. Ya. Ngajak seneng bareng. bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran Sang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon seperti kok bar iki apa minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge Niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek jingle. Al Badru Alaina. Abamu. Gus Audin. Pacar berlian. Luar biasa. Iki Nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. Apa, Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembangi kebablasan angel lho tuh kowe. Marai helmmu pink marai. Agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa nggih. Iya no, ya bawani. Coba. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasa Muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah, Karo didongake Nduk Gus R.
Heeh. Ya. Gus Nika ya. Gus R kalian Abah. Oh, ini kan ben menyapa Abah dulu. Ini kan menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abahamu. Abah Amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu. Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit lipstik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli aku deletik entek. Asoy. Neno nano, sakmono, tak bagus. Den, Sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Gentena Mas. Genten. Hing praja lengko raja. Ayo. Itu. Oke. Raja arane. Ayo Mas Klitik ayo. Gawe geger nyolong TV cangkeme orang ganggu wae Sinto. Zaman Anoman kuwi lho enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Weh nular-nulari kok. Sinto. Ayo gentenan. Anoman. Sampeyan lho kudune. Ayo. Maju tuh. Anoman cancut Cari aku. tumandang. Cepetan. Iya. Ngalengkowo Bisa. dadi amu. Kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. Ngalio Jroning Bang praja. Jago wae. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. Jroning praja. Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean komposer. cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu. Pat mo. Dang, dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae ne. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan nduk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lagi. Kuwi ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah ning kene iki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy.
Yo, Anoman, Obong, Asoy. Oke. Sikat. Abang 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 Oh, namanya. Iki nabung. Kok malah blengak. Iki berarti coron dangdut. Oke, yo. Plak plak dung dung. plak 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 Kuwi guse ngomong. Kuplak apa plak Mas ngene tanganmu abuh kowe nek plak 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 lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen ngene lho neno no nye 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 no ne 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 dik tak tak dik dik tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delok. Tek tek Sing sini. Sangkoke dudu. Yo. Yo, sak karepmu monggo. Ya, Pak. Tak tak dik dik tak yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange ki lho tak bun. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho. Iki tak toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang bro Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya-iyaan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki penyanyi top loh. Plak bisa kan, Plak. Terbangin tabuh, ben apik. Dengising di sini. Ya. Siap. Nah, joget ono tuh.
luar biasa. Iki anu ya Mas Kritik, Mas Gluduk karo Nduk niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Bagus. Ya. Anu Mbak, pripun Mbak? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi nggih. Oh, sinden. Niken. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Intan Lita karo Putri engko. Lita kali Litu. Kene nduk niken jumeneng. Iki rumah saku takon gendong Putri ya wis gedhi niken. Ya. Terus ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 iki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe abah iki kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Dak sida. 2010 ki nesu lho Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Albatul Alaina, terus keri dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba. Ayo. Abahamu los ngoten. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin. Gus Audin. Alaina. Alaina. Saya. Fajar Berlian. Luar biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe menyatu. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Albatul Alaina semangat. Oh, kurang satu. Pajak apa pesona santri? Pesona santri. Nah, Jang. Selalu di hati. Oh iya. Oke. Selalu di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng bungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Nduk? Ropang. Ropang? Nggih. Abah ropang nggih, Bah? Kok abah Ropang, ropan? Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. abah ropan beda? Ropang. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa abahe, Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit. Abah biasane kalau pas Los, abahe los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong Semok. Oh, kabeh demen. Niken ki ya ngono. Sampeyan ki pertanyaan kok abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampeyan, sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu. Ora mungkin mosok yo Rupanya jam dinding nek dadak. Lagi. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blas, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los, rasa mikir ning kene iki pondok. Kenapa ndak masalah nembang bokong sing Niken ki wis mengeluskan diri ya. Aja mau ubub-ubub pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampai nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong semok tidak masalah, mergo kuwi karunyane Allah. Awake dhewe duwe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Asline ki arep nyanyi bokong semok, bokong jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Asline Mas Mula pembelaan to. Sing apik iki Bokong semok anugerah saka Gusti Allah. Kuwi lak bojone bokong lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. Oh, hipen. Ya, mulang ngalih. Lah kok gaene kualik malah koyo beruk. Saku. Berarti bokongnya malah ning kene ya. Liyane bokong semok, Nduk. Liyane bokong semok. Napa? Iya, ropang aja, Bos. Ropang. Sigar Ropang ya. lek gak sikep. Sigar. Nah, kuwi sikep apa ropang pilihan? Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Ele. Ropang, Om, ropang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau pedhok koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Sampun, Bah. Sampun napa sampun? Nah, manut iki berarti bimbang. Obahe ta sik bimbang.
Jamaah. Sampun apa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu ya. Sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah. Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. Sampun. Kuwi sapa muni sampun nggih mik. Rendra gitu. Rendra iki sampeyan. Sensi dhewe karo aku. Napa tembange apa? Waduh. Disangkas nduk. Satu lagi lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagu lagi. Iya, sigar. Ayo. Sigar nggih. Ropan sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa diaturke. Anu Mas Bluduk. Dalam Mas. Jajal ora ketang 3 detik siarno. Lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo efisien waktu. Nggih. 3 detik. Lucu lho. Niken. Aku Apa gak. MC 3 detik ya enak ya. Nggih. Sigar ya, Dek ya. Iya. Iya. Ora apa-apa kowe semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina. Ngantru Tulungagung. Al Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Jok lutuk. Elek. Ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae opo. Malah yogamu malah jok lutuk brongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo sigar. Bang. Sigar oleh. Ning aku ya saya. Ya. Aku lek sama Lamo tak jumpo. Lamo tak jumpo. Sinten sing sambat. Niki kuat. Oke. Malam hari ini Al Badru Alaina. Pondok pesantren yang luar biasa. Ngantru Tulungagung. Tinggi sing pertahanan hatimu noto kali masa Oke, wis pinarak sik nduk Niken. Wah, jan rumah aku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke Niken iki. Nah, nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Le kok nderek wong nyawer blas piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Al Badru Alaina. Dadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Bah? Pripun? Kok ora enek wong nyawer. Lah nggih, klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Oh nyawer, lha lara kabeh malahan ya. Nah ini Kagareng. kecawel sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. Wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong lho ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku ale niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki Niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Tembange anu nggih, Bah. Ayo ngaji niku nggih, Bah. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini, Nduk. Loh, Abah iki langsung. Niken disawer. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena iki tuku krim. Oh Niken iki cah beneh kok rumahnya kok lek pelawak ra diwehi. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega ndi? Putri. Put.
Nang maju toput suwi. Sak telepon neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilinge pas iki wis tak eling men. Loh. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Sanggo tuku helm. Tuk. Helm kuping tak pilok. Tuk. Apa? Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja deh. Apa lek karo aku. Kluthuk iki arep nyawer kok marakne. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke, ayo ngaji engko repe gaenen ping 3, Cah. Ping 3 repe. Double rep sing keri dhewe tok. Awas. Jiro lu ya. Ayo Putri. Lita, Intan. Ngaji tuh, murid ben ayem. Harus. Awas.
Dawuh guru ayo ngaji Pesona santri selalu di hati. Muhammad. Mereka ngomong bagus, Nggih. tak nutukne lakon sawetara. Nggih. Mengko disambungkan wanci Nggih. goro-goro. Siap, siap, siap. Pakai Ngalah sesekali berkah bos. bebarengan. Siap. Ayo nduk, suara ngarsane Kanjeng Sinun Prabu Duryudana. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati.